Inna kita setan, tak temen kabehane setan. Setan wakale kaya apa iku kana ana kok setan kok Ivan wapes banget. Wahian tegese lemah banget. Wahin maknane lemah. Layu kawamu kang ora iso ngimbangi to layu kawimu kang ora iso ngimbangi apa kaitu setan. Kaidawuh ing rekadane Allah. Bil kafirina kelan pira-pira wong kafir. Dados masalah kula terangno masalah detail ayat niki. Mustad'afin itu termasuk Ibnu Abbas. Ibuke niku garwane Sayyid Abbas. Wah Sayyid Abbas itu teng Madinah semenjak perang Badar. Hitung mawon perang Badar itu tahun 2 Hijriah. Hitung mawon. Perang Badar 2 Hijriah, Fathu Mekah itu rata-rata ulama bilang tahun 8. Tahun itu 8. Haji Wada tahun 10. Ngeleng-ngeleng ya, tahun Haji Wada tahun pinten 10 hitung mawon. Nah terus wonten peristiwa yang paling terkenal ini ku Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah itu ketika Nabi badhe umroh kangen banget mbek Ka'bah. Niku kan di Hudaybiyah dihalang-halangi. Masyhur perjanjiannya Nabi mbek sinten Amr bin Suhail bin Amr, Suhail bin sinten Amr. Walhasil di antara perjanjian niku adalah nak wong kafir mlebu Islam kon balekno. Nak wong Islam mlebu kafir kon ngembarno. Mergo dianggap kafir itu habitat asal. Jadi sing Islam jenenge murtad. Mergo wong Islam itu bid'ah. Sing wong kafir salah, paham gitu. Mulane nek dituduh bid'ah kudu seneng, mergo bid'ah iku sing napa? Islam. Lha boten iki ben sampean ora goblok nemen. Mulane anggere ana masuk Islam dari Abu Jahal sobaan dini. Dadi sing darani sobaa malah sing Islam. Mulane ja'a Muhammadun bidinil muqtada'in. Muhammad ku agama sing anyar sing kita. Mulane nek ana wong dalil ala inna kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah. Islam itu cara wong kafir ya bid'ah. Mulane Allah nate ngistilahno Quran ma ya'tihim min dzikrim mir rabbi muhdatsah. Wah, istilah Quran apa? Ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsah. Manan muhdatsah itu Quran itu barang sing di anyarno. Mergo wong kafir ngitung Quran itu ya muhdatsah anyar. Mergo dhisik ra ono saiki ono iki jenenge anyar. Saiki wong ora iso ngaji. Wong rame-rame sunah Rasul anggere ono anyar darani bid'ah. Lha iku kowe kudu seneng piye dhisik wis Islam yo dianggap napa? Bid'ah. Mana gerono masuk Islam darani sobaan dini, napa sobaan dini. Nek wis murtad metu saka napa? Aku. Mulane biasae nek dituduh bid'ah. Alhamdulillah kok bid'ah jadi modern, manen bid'ah itu modern. Salah itu artinya kuno, ben bangga. Nah, sehingga menurut mereka karena habitat dasar itu Islam, apa kafir, maka yang kafir lagi ya kembali ke habitatnya, nggak perlu kembali ke nama Islam. Tapi nak sing mlebu ning Islam kan balik. Walhasil perjanjian itu semuanya diterima Rasulullah dengan wahyu. Lagi yang paling repot, nak Nabi ngangge wahyu. Repotnya adalah nalar itu tidak bisa ngikuti. Sehingga Sayyidina Umar itu protes sedemikian rupa. Kok tidak perang saja? Alaysa qatlana fil jannah wa qatlahum finnar. Bukankah kalau kita perang kita di surga mereka di neraka? Nabi jawab ya bala yo. Malah pertanyaan paling mangkel Umar sampai takok, engkau masih Rasulullah kan? Tanggung. Mergo mangkel, maksudnya keputusan kali ini benar-benar gak rasional sampai alasta Rasulullah. Apakah engkau masih apa? Rasulullah. Jadi Nabi bala wi Rasulullah. Tapi kenapa Anda punya keputusan yang menghinakan agama kita dan mengangkat agama mereka? Ya jawab Nabi tenang, ini agama ini pangeran. Wala yudai Allah nama agada. Sagomo wae pangeran, ora bakal nama kesiosi. Di tengah-tengah perjanjian itu ada Abu Jandal. Abu Jandal itu anaknya Suhail. Niku masuk Islam yuk perlindungan Nabi. Tapi wong kafir malam ini percontohan pertama. Anda punya komitmen apa? Enggak. Kon balik no Nabi dadi kumpul wong nopo kafir nangis wong nyalano Nabi kafir cek mentala ada orang wong disiksa ning kafir
Balik ning Islam kon balekno dike percontohan pertama. Mulane dadi nabi yo berat tenan. Mulane ra ono apa kecuali ana masa-masa disalahpahami anak buah dhewe. Wis mesti nabi sing kondangi ngono ana masa-masa disalahpahami oleh penggemarnya sendiri. Terus kula barang wis siap. Kemudian penggemar jelas semalah siap. Kok penggemar mesti ana gobloke. Wes sak pinter-pinter penggemar kok ana gobloke. Aku jeling zaman para kiai iku ora ana anak sing kuliah. Sono isu anggere ana kiai loro iku nang rumah sakit tambah cepet mati. Rata-rata dokter non nopo muslim. Sesuai para kiai sepakat piye supaya sebagian anak-anak itu sekolah umum atau sekolah kedokteran. Buareng wae kuliah disalahno murid sing fanatik lho saiki wis apa? Kuliah. Buareng saiki dadi dokter, kiai do mulya saiki ning rumah sakit wong sebagian dokter tau ngaji, tau santri, anake napa? Santri, anake kiai. Penggemar misalnya kepikir, malah nih kudur, perkaranya mau ngukumi, mau anak kiai kok kuliah. Jadi kiai ini keputusan lewat trauma kejadian di ala. Nah ini Basim Asari kirim ke Swakit malah rapati oleh ngaji kon dadi wong intelek. Perkaranya Basim di kepentingan. Nah santri ralim enggak dipimpin londo terus. Tapi ketika ke Swakit kuliah murid Basim sirasan ke Swakit yo iya anak kiai orang ngaji. Ayo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane koyo kula barang wis siap. Sampeyan bubar ya siap-siap buang buyute siap. Sangat siap. Ya sebentar tawangan ning akhirat. Wong kok pecundang mek menurut akale dhewe. Mulane hati-hati. Lah Rasulullah wis dikandani pangeran, nak ning Mekah iku ana penduduk sing hakikate wis mukmin tapi rawani nyetono imane. Umar mau protang-protong kudu diserang Mekah. Perkarane Mekah itu penduduknya berstatus adzalimi. Protes Umar, protes Nabi gak marem, protes Abu Bakar. Abu Bakar yang relatif stabil, meskipun gak paham dia stabil. Dia gak paham dia aslinya. Ya soalnya berkata Umar, bukankah dia Rasulullah? Ya huwa Rasulullah, wala yudayyahu abadan. Dia tetap Rasulullah. Dan itu disaksikan oleh penduduk yang nantinya itu ikut perang Siffin, yang nantinya ikut perang Siffin. Ini cerita yang ada di Bukhari. Ini rumah tenan, gue ngerti. Wes hasil mulai ke protang-protang. Kontah halal ya rakyat, mau sekadung niat nopo umrah. Akhirnya Rasulullah ngomong, sahabat itu penyukur Rasulullah juga gelem, mantul itu hasil umrah. Kontah halal penyukur itu rakyat. Jangan sampai biasa nyukur aku cukur. Orang itu gelem. Akhirnya Nabi mlebu lagi ya, sahabatku tak kongkon gak nurut. Akhirnya Nabi mlebet tenggene Sayyidah Maimunah punya saran. Anda jangan hanya menyuruh. Kon sahabat entah halal juga gelem. Soalnya jenengan medal terus cukur kalian sinten terus di depan umum. Akhirnya Nabi cukur depan umum terus sahabat lagi gelem napa? Derek cukur. Maksudnya tak halal dalam konteks ini. Lah Umar itu mangkele yo ono masuk akal. Mangkele Umar itu piye Nabi ku tau ngandani. Ngipi, aku ngipi coba. Mlebu Masjid Haram, amini namu khaliki narusakum wa muqassirin. Protes. Lalu ayat itu gimana ini kalau kita kembali ke Nabi, lha iku Nabi ketok Nabi ini. Nabi cek kuwi ya. Iya, marang ngene ora ana taune. Ning ngene iku yen aku ngipi nak mlebu Mekah amini namu khaliki narusakum muqassirin. Lho nang ayat iku ora gak ana fi hadzal am to, Mas. Ora gak ana apa? Taune. Kuwe wae sing nganggep kudu taun iki. Nah, malane kaya kowe kudu yakin donga mesti mandi. Lah kowe wae mesti kudu taun iki. Lah iku mari perkarane. Allah iso wae nganggep mandi ngenteni ning akhirat. Ngomong mau cerita donga mesti mandi kan gak ono taune. Walhasil akhirnya udah mulai menang Medina. Ternyata Allah di pertimbangan sing wis bisa biki ilmihi ta'ala ning azalil azal, yaiku walau la rijalu mu'minuna wa nisa'um mu'minatul lam ta'lamuhum anta ta'uhum fatusibakum minhum ma'arratum bighairi ilm. Iku wahyu gak masuk akal. Allah itu pirsa tenan ning Mekah akeh wong mukmin sing akhwa imanah. Isore istilah Quran rajulun mukminun yakmin ali fir'auna yaktumun apa iman. Askunane kuno iku ana wong sing yaktumun apa iman.
Mulane kula ngerti itu yang piye hukume wong yak temu imana. Ya coba hukumi halal, tapi hukumi haram geblek ora ora parah. Wong dhisik sahabat ya yak temu napa? Iman. Tapi wong hukume oleh, ya keliru kowe. Ya pokoknya tak aku agak takut itu yang piye Gus hukume wong sing yak temu imana. Ya hukume tawono. Lo kan nggak mendesak Anda bilang halal haram, dia kan memaksakan jadi seorang fakih, memaksa hukum ono halal haram. Zaman Nabi biasa orang muni halal gak muni haram. Pokoknya tahu ono. Yaitu mustatafina minal iman. Berhubung yaktumu imana mereka selamat ora disiksa. Umpamane tak ana iman di mayoritas kafir. Mesti disiksa. Sampai sahabat turun. Lah Allah perhitungannya nak umpama Fatu Mekah mendadak lewat perang pasti mereka kena karena secara lahir dituduh kafir. Apalagi kritiknya Allah pada yang tidak mau hijrah sedemikian rupa. Lo kritiknya Allah antek ngamek ambek wong sing ra gelem hijrah. Berarti orang yang sedang di Mekah berstatus orang yang enggak mau hijrah. Kan elek banget cara di mata Allah sahabat. Kalau beli malih ben sampean nurut nak maca tara. Tapi ngrata diwaca ora nurute. Allah nak ngritik wong sing ra gelem hijrah antek ngamek. Sampai wong sing gak gelem hijrah sampeyan ketemu malaikat. Terus ditakoki kowe kena apa ora gelem napa hijrah. Kula niku tiyang sing dhaif ngene-ngene. Allah dawuh alam takun ardu wa wasi'atan fatuhajiru fiha. Kowe ora gelem hijrah ku piye ngene Allah jembar. Pokoke keputusane orang gelem hijrah fa ulaika ma'wahum jahannam. Jika sahabat melihat orang yang enggak hijrah, artinya orang yang sedang di Mekah itu pasti orang yang enggak mau hijrah itu buruk sekali. Bolak-balik pandangan sahabat itu ya tetap ono kurang. Rasulullah namanya Nabi untuk wahyu bahwa faktanya mereka itu mukmin. Ini paling angel, bab-bab ini paling. Kue misalnya kayak kasus kiai mau sing anak sekolah kedokteran, kue gedeng ya oleh piye-piye kue saking seneng salah beruang do ngaji. Tapi kue nak ngimani gedeng geblek tuh. Nyatane awal sangka rakuliah dadi dokter kabeh kafir. Nah dokter kabeh kafir terancam kesehatan orang Islam. Mulane goblok aja dinimani teman-teman ya. Lah saiki santri ku rata-rata milih fanatik, tapi akale rodok ditinggal. Lho kula niku wong alim, kula mboten ate fanatik tenanan ya biasa mawon. Kula fanatik mbek ilmu kula. Kula nggih luwih seneng wong mondok timbang wong kuliah. Tapi kula tetap menyisakan potensi bahwa itu maslahat lil muslimin. Karena aku wong waras. Ngono kok makane aku sebab mergo aku wong waras. Tenan walhasil istiadat Bahasim itu benar. Gus Wahid walawal zaman ditakdir dari Menteri Agama. Mbok Menteri Agama di CU gak Gus Wahid orang wong ahli sunnah. Mungkin Soeharto wani ngangkat wong sing non ahli. Jadi Gus Wahid jadi menteri era Pak Harto itu apa? Putrane Putu Bahasbul gitu Putu Bahasbul. Jadi pertama Menteri Agama Putra Bahasim, kedua Putu Bahasbul. Bodoh-bodoh pendirian. Walawali zaman Saifuddin Zuhri. Iku alim-alim kiai sing dadi pejabat. Kancane Maksum Ali sing aran Pasrifan Soroh. Walawali zaman saiki Luqman Hakim nopo Saifuddin. Lah saiki misale pejabat, masyarakat mesti anut cara pejabat beragama. Saiki nak menteri agama nih Wahab. Mungkin nggon-nggon wali songo ditulisi. Sentral kemusyrikan. Ya karena memandang itu tetap kriminal, mereka punya jabatan, karek ngepek kan. Lho anak sampean sing saiki munamuni musyrik ra dijabatkan mau pah-pah tok perempal-perempul. Lah anak dijabatan kan karek ngepek. Lah iki mulane wong kudu husnudzon mbek istihade guru. Saiki wong dadi ahli sunah beda mergo rata-rata pejabat sing ning Kemenak iki ahli. Ya, tapi kesuatu cara rasane digedingi murid Bahasim sing fanatik. Entak ngamek. Wah, tenang mbek butuh-butuhne Bahasim nak cerita. Ibu butuh-butuhne Mbah Khalil Lasem ada menangi. Nggih, nak era-era putu ada biasa jagongan cerita itu. Tapi mereka memang siap-siap disalahpaham itu sangat-sangat siap. Resiko pokok. Kesak Rasulullah yang nanti ngalami disalah paham. Bahkan oleh semua sahabat. Beda ini sama ngomong Umar, kok gak saudara Umar tersangka. Sahabat dia udah menang, itu ya setuju mbak profesi Umar. Tapi kan gak wani omong.
Nah, itu penting, ngaji ini penting, beda geblek teman-teman. Mulane cenggu nganti barokah, yo mergo yaktumu no iman. Umpama cenggu ngetono imane zaman nenggone Cina, wis dibantai. Barokah yaktumu imanan, dene karir militer melejit. Suatu saat dene ditugakno ning Asia Tenggara, rupane ke Indonesia. Bareng pasukan wis keluar saka kerajaan Cina, dene ngetokno Islam. Pasukane dipimpin jangge masjid. Wis ora dipimpin Cina dene. Aku ora bakal balik wae. Lho cara dhisik ngetokno imane ra sing Cina ora duwe karir. Mesti diban. Lan kula nanti pas ketika penulisan Masjid Sampokong di Semarang itu diantara narasumber saat dimintai pendapat. Menurut Pak Ba, gimana dalam badan fikih orang yang yaktumu iman? Ya saya jawab, yang jelas ada dalam sejarah. Loh ini halal apa enggak Pak Ba yang jelas tuh? Dalam terminologi Islam itu enggak benar bilang halal apa haram. Jadi kalau saya ditanya gimana anaknya kiai jadi pejabat, pernah ada kesuatu. Kena darani boleh, engko nang koruptor tenang. Iya toh. Iya toh. Kowe darani haram kok nak pejabat wong fasik kabeh ya wong saleh bengok. Lan kula sering ngomong nang Hasan teng difamasi anak kula cilik. Kejo geman ngimani wong sing seneng bapak. Iku wong rasa stabil kabeh. Yes, pokoknya wong santri itu disenangi mergo padha-padha fillah wa bil. Tapi mereka di versi dhewe, kadang versi ini lewat kegoblokannya iku, fanatiknya lewat. Tapi nek gedeng ora oleh mereka wong saleh itu kok seneng. Tapi mbok dukung mutlak yo aja, kadang pertimbangan yo mau. Hasil wala-wala zaman orang-orang ini itu juga nanti ikut perang Sidina Ali ngelawan Muawiyah. Mereka pakai rasionalnya lagi. Duko orang-orang sing menangi Nabi itu duko. Mereka saiki sing koyok Sayyidina Ali, sing koyok Rasulullah dianggap Sayyidina Ali. Masyhur tenggene Bukhari. Ittahimu anfusakum, ittahimu ro'yakum. Kowe kudu nganggo akal teman-teman. Ittahimu ro'yakum, sekali-kali kowe curiga mek pendapatan dhewe. Iso wae Ali itu bener. Terus do cerita sahabat-sahabat. Meneh gak trimo Ali, aku ku melok suhu Hudaybiyah koyo apa suudzon mbek Nabi. Mergo keputusane kabeh rahmat kok. Ewa semono akhire sing ketok bener ya Allah wa Rasuluh. Ternyata ning Mekah pancen ana walau la rijalun mukminuna wa nisaa'um mu'minatul lam ta'lamuhum antata'uhum fatusibakum minhum ma'aratum bi khair. Umpama mbok serang mesti wong sahabat iki pembunuh orang mukmin. Paham ya orang kok pembunuh orang kafir atau pembunuh orang teman-teman. Bareng Sayyidina Ali pun perang teng Nahruwan teng Siffin teng Nahruwan. Sayyidina Ali amen sidik-sidik muni Allah waqad sadaqa wa rasul. Sahabat-sahabat ya semua mau maksudnya Ali itu. Ternyata Nabi itu tahu wasiatnya Sayyidina Ali secara tertutup tentang Khawarij. So mben iki ku menangi wong Khawarij. Ala umat itu Khawarij wong khusyuk salat khusyuk. Tapi berdua era karuan paling semangat amat ini wong Islam kon merangi wong kafir rapati semangat wong kok semangat mateni Ali mateni Amr bin As semangat ngelawan Sayyidina Muawiyah iku wong Khawarij terus titenane iku liya somben ning pasukan iku ono wong sing tangane iku brutul karek kaadut terus adut sing brutul mislusat yatim mar'ah kaya putinge wong wedok wis Sayyidina Ali dimintikani detail oleh Rasulullah tinggal di detail ternyata orang itu nggak ditemukan. Sayyidina Ali ngomong sahabat itu coba cari lagi sampai 3 kali. Sayyidina Ali itu sumpah Allah dan Rasul pasti benar. Akhirnya Sayyidina Ali golek ide ternyata orang ini terbunuh nenggone ngisore para orang-orang yang sudah mati. Sayyidina Ali takbir Allahu Akbar sadaqallahu wa rasul. Ya karena itu tadi nak Khawarij ditoleransi itu Rasulullah itu gagal jadi nabi. Lah kok ora piye? Wong Khawarij itu ana dosa gedhe dihukumi kafir. Salah sithik dihukumi kafir. Berarti kan nabi ku ora tau dadi nabi belas. Sak dunya kafir-kafir. Perkarane do tau dosa gedhe. Paham? Ayo sing ora tau dosa gedhe misalnya ngrasa ora tau zina, ora tau maling, akumulasine wis sak Uhud. Iya to ora? Padha wae dari sapa? Ayo santri sing atau zero atau maling akumulasi ngrasani ini hasute timbang. Oh menasa ukut sak mbok ngono. Lah iku umpama terus dihukumi kafir, entek kan umat Nabi. Entek umat Nabi. Mulane dawuhe sing aran Umul Barahim umpama ke nuruti
teorine ilmu kalam, nak wong rangene ra iman, wong rangene ra iman. Kaya omongane ahli kalam. Nabi ora sida di umat sing misuhu ahlul jannah. Perkarane sentek dadi kafir-kafir perkara ora iso ngaji ilmu kalam. Iki pentingnya ngaji. Jadi wong iku misal sampean tetep fanatik gayamu dhewe gak apa-apa, tapi ngaji be ulama. Ngono bar mulai iki ada sekolah mbak aku. Ora apa-apa. Tapi kowe kudu yakin nak pendapatan mbok bertahan nganti ketemu Allah bareng aku. Kok bener. Nah kula pede kula hafal Quran ngerti ayat iki tentang hidayah. Nah kowe nuruti apalane pikiran. Jadi kula roh tenan pancen yaktumu imanah pernah terjadi. Angkatane Fir'aun pernah jelas kan wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanah. Angkatane Nabi Muhammad jelas ana wal wildan alladzina yaquluna rabbana akhrijna min hadhil qaryati zalimina ana surat atas dari rijalun mu'minun wa nisa'um mu'minat sing lam tak iku artine apa yaktumuna imanahum. Di sejarah modern ada cengho umpama cengho ning Cina ngetokno kafir dibantai tidak mungkin dia dikuasakan memimpin pasukan ekspedisi ke Indonesia. Nah, tapi nek takok kok terus kowe muni halal, terus ujug-ujug Gus Afif maro Papua ibu-ibu dadi pendeta. Wah, repot. Yo repot, bahaya kowe muni halal bahaya santri-santri sing nganggur sing ibu-ibu kafir. Ibu-ibu dadi pendeta terus ngumpul apa? Duwike. Paham ya? Lah repotnya meneng ini agar ana wong kafir ngono ibu-ibu. Ora nek kon muni halal gak gelem. Pokoke aku ndake wae takoki pas seminar kon muni halal ora gelem. Wis pokoke aku ngomong moe ta ngono ae. Aku pinter ndake aku ora goblok aku. Apa enak ilmu itu tak anut itu Ibnu Umar. Kula niku mungkin anak muda paling banyak sinau fikih Ibnu Umar. Kalau yakin kalau di antara anak muda paling banyak sinau fikih Ibnu Umar. Ibnu Umar itu jarang bilang halal, wajib, sunat itu jarang. Hal ya pokoknya kalau ditanya itu kan sahabat yang ahli fikih masyhur itu Ibnu Umar. Kalau Ibnu Abbas kan terkenal ahli tafsir. Ahli fikih itu kan Ibnu Umar masyhur. Dia memang spesial di fikih. Makanya Imam Bukhari itu kalau bab fikih itu pasti rawinya itu Ibnu Umar. Dan saya meneliti banyak sekali. Kalau kan jarang meneliti bisnis apa sing prospek urusannya sampai. Ane kula niku nggih spesial sekali. Mulane kula nek dibantah ra trimo, ora krana rasa ngalim, sing bantah ora tau sinau. Mau nuruti nafsu emosi. Ibnu Umar itu ditanya, hukumnya witir itu sepundi? Kata orang-orang witir kok sunat, maksudnya sunat itu wajib. Ibnu Umar jawab, oh witir itu tahu dilakoni Nabi, sahabat kabeh yang melakoni witir. Ndak itu awajibun dua am sunat, maksudnya wajib napa sunat. Autaro Rasulullah wa autaro ashabu. Pokoknya Nabi ku yo witir, sahabat-sahabate yo witir. Lah ngene iku sunat apa wajib? Pokoknya wong apik-apik udah nglakoni witir. Sampeyan muni ngono, jare bolan, balik lagi tua kok. Didosa wajib ora wis pokoke amen ngomong pokoknya wong apik-apik udah nglakoni witir. Kok Ibnu Umar ngerti, pertanyaan pecundang. Penanyane kan misoe yang jenis koyo anggere dijawab sunat ya ora nglakoni tenan panjenengan. Rai-rai ngono iku potongan-potongan. Mergo serah tarik sunat ditinggal gak apa-apa. Lah penanyaane mesti ana iso ngajine, cara dijawab wajib kok protes tenan. Dalile opo kok wajib? Wis serah rai-rai pecundang ngono. Lah santri-santri saiki sing ngaramno wong dadi pejabat mergo ora gelem ngaji. Ora anake dititipno kon golekno penggawean. Ngoyo ora ora kelakone wong-wong. Mulane jogeman zaman aku muni wajib kecuali sing ana nasore haram kok zina nyolong. Tapi nak duit pi ayo ora repot. Terus sing nyakang-nyakang wis meneng ae wong sing gak jelas hindrungane. Wonten yang pakai yang rodok pemimpin cek protes. Wonten hukum ora jelas wis. Sira jelas itu tekem ora. Rasulullah sing nabi wae gawe hukum ana sing ra jelas. Nabi dawuh ala halal bayyinun wal haram bayyin ana wa bainahuma umurun musabbahat. Ana sing mustabihat dan musabbahat. Riwayat. Nah teng Bukhari musabbahat. Kita sing apale mustabihat wis melok mustabihat. Sing umum-umum. Wah ora apalane hadis wis kuat banget umur.
Nek nabi sing duwe Islam ae ora ngendikan ana sing ra jelas kok aku mbok kon perso apa. Dadi sing mesti jelas berarti ra apal hadis iku. Ya seperti itu, korupsi jelas haram nyolong, tapi nak fee-nya kan darani ujro ora ana kontrake nggih Mansur. Tapi nak sithik gremeng tenan. Kaya maklar tanah ngelaklari rega 100 juta. Kok 2 juta kan muni sithik. Tapi nak nilainya tanah 20 juta diopahi 1 juta muni akeh. Kan tarifnya gak jelas. Nak gremeng ora mesti maksudnya to. Delok tingkat kangelane macam-macam nih. Modelnya pasti kaya menengah bar iku kan gremeng. Lah tapi mbok hukumi haram wong fi. Wong sing duwe ngekekno tenan ae. Mbok hukumi halal kriteriane gak jelas. Lha cara Nabi juga ora dijawab wong fi. Karena misalnya, tapi nak DPR atau pejabat misalnya 30% kok fokus, ya lah apa kira melok entuk ada melok mikir hukumnya. Senengane kok maksa jawab. Kowe ora ulama ya ora nabi ra wali nek maksa iso. Muni ra iso kan ora perlu izin to. Wis durung terkenal goblok nek muni ra iso. Muni kadang-kadang wong maksa iso, mari engkek maksa. Wis durung terkenal ra alim nek maksa apa? Iso. Mulane kalau pas rame-ramenya dulu seminar Kampokong di Semarang, saya ditanya oleh pakar-pakar, Pak Bahak dalam Islam itu yaktumu iman, menyembunyikan iman itu boleh tidak? Karena Kampokong sejarahnya itu menyembunyikan apa? Iman. Saya jawab ada dalam sejarah. Tapi sebutkan Quran apa? Lima waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu iman. Mbok hukumi haram wong iki barokah luar biasa. Umpama ora ana wong iki Nabi Musa disembelih. Nabi Musa iso mlayu dini mergo barokah wong iki sik melok rapat pembunuhan Musa. Bengi melok rapat keputusan kita Musa ditangkap dan dibunuh. Melok rapat den wong yaktumu iman. Wareng esok jam eksekusi taruh saja jam 7 Musa harus tangkap, subuh semarang Musa. Saat bengi melok rapat. Innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhus inilah kaminan nasikin. Ayo barokah yaktumu imana ndekne iso bocorno. Cara ora yaktumu ora melok rapat, Musa tangi turu ketangkep. Wong barang ketok barokah kok barani haram. Mulane ngaji Quran. Lah iya barokah ndekne yaktumu kan melok rapat. Mulane iso ngandani ya Musa innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhus inilah kaminan asih. Nabi Musa ora nak wong iki pancen melok rapat, fakara jamina kok ifai ya tarawah yo. Cara sing cerita satpam wong cilik. Lha kok roh malah panjang kan. Regare sapa kan malah repot kan. Nah cara model saiki ndi sidine? Tak gawe MKD malah ruwet meneh. Direkamane. Ya ora ono ngene. Mulane wong kudu percaya be Quran. Quran super, ilmune jamek. Dadi ngene ku tau terjadi. Buktine barokah yaktumu imana iso ngandani Musa. Cara ora dikandani Musa ketangkep to, cara wae. Tahu. Kowe aja terus pepes pokok. Lak engko diurusi pengiran suwe kandani sapa. Ah, jadi cerita yaktumu imana itu mesti ono. Tapi kowe muni halal. Yen amuni halal berarti wong-wong sing ra duwe iso yaktumu imana berdasar fatwa Anda. Sesuai kayak ketemu Gus Afif nganggo jubah paus. Kowe wajib husnudzon iso wae yaktumu apa? Tapi kowe muni haram wong tahu terjadi. Bahkan Ibnu Abbas termasuk wong sing tahu yaktumu imana. Dari Ibnu Abbas ana wa ummi minhum. Kuntu ana wa ummi minhum. Ayo kowe milih ndi? Ya milih dadi wow, pokoknya pernah ada dalam. Ayo pentingnya ngaji. Tapi ki asli iman toh. Repot menurut itu. Jadi ngaji pentingnya, jadi oleh. Jadi kejadian ini kok oleh. Mulane bener Ibnu Umar jawab fikih ini kok oleh. Yen kita kok tiyang potongan ndake ngono. Hukume piye? Ya jawab Pak. Wis wae rezeki ora oleh ditolak. Tapi tomak iku haram. Wis ngono tok. Artinya muni tomak iku haram mergo biasane dekne gremeng iku faktore fantasi tomak kan. Lho nggih to, misale bayangno untuk 2 juta jebule mok sak juta. Lho tak dekne gawe batas 2 juta ya tomake dhewe to. Iso wae rego umum macam 1 juta tenan. Bareng untuk 1 juta gremeng dekne fantasine 2 juta. Ya tapi kena muni haram, maliknya kayak ikhlas. Buktinya ikhlas ini.
Perasaane wong bar ngongkon gak ngopahi gak lega. Nggih betul. Artinya dia ngekei wasane ngilangi gandele dhewe. Berarti ya ngekei tenan kan hibah tenan kan. Mungkin nek kepen ngekei tenan ora lega disalahno wong akeh. Lah kok arani haram piye wong dikeki sing duwe. Paham? Tapi muni halal. Apa akatane? Fil. Lah sing ora setengah karuan dia manut berarti ana akad. Nah, sing alami-alami lho. Sing priayi-priayi biasane ra gak. Ya iya biasane yo. Gak cara kowe halal wa haram. Ya gak jawab ngono wae. Pokoke fiu rezeki ora oleh ditolak. Tapi tomak iku haram ngono. Sing jelas iki wong barang ra jelas kok kon jelas. Ya umum wabina rumah umurun mustabil. Jadi al halal yo bayinun hukume bae bae. Wal haram hukume bodoni bae. Tapi kaya bodoni kaya ora. Lah itu sing wabina rumah yang bangsa ngene kuwi. Wabina. Paham ya, jadi uang jadi tokoh itu kudu siap disalah paham. Piye-piye Rasulullah sing afdhalul khalqi wae disalah paham bahkan oleh akabirus sahabat. Sak Sayyidina Umar wae tau salah paham. Ke Rasulullah wis pirsa nak Mekah itu banyak penduduk mukmin sing yakdumu iman. Umar berdasar dalil Quran wong sing ning Mekah berarti anti hijrah. Berarti harus diserang. Ya semua, anak ngono iku buta wahyu wis ra iso akale manusa ra iso. Akale manusa ra iso. Ya, tapi paling gak kena ngaji ini kan. Saiki baru kae istiadat para kiai nyatane nak tenan Islam Indonesia. Pejabat saiki nak arah santri ya rodok sana. Wong dhisik ora mungkin dhisik wong pejabat salat aneh. Ngono polisi kok salat aneh. Wes kuanggap ya kuafir BI napa? Kuafir. Wah iki direktur BI royet foto Islam. Semua saya ekonomi ya Islam. Ya, tapi dhisik pas transisi ku berat. Mereka rata-rata anak iki ya. Ya Pak Bustanul Arifin wargane Isa Al-Fadani. Apa sing ora Isa Al-Fadani? Keluarga kiai kabeh. Waktu gubernur Jawa Timur keluargane Mbak Simasari, Rumang Sambodo, Pak Saiful Yusuf. Itu keluarga kiai kabeh. Nah kok keluarga kiai kok orang ngaji malah jadi pejabat, kok ngaji wali. Nah wong kafir sing jabat utawa gelmo sing jabat. Kuwi bengok-bengok. Angel wong saleh pecundang ni anu. Nyoal pegaweane. Lha ora oleh. Mulane nabi sing dikuwatir wong Khawarij. Yo Khawarij ono level A, level B, level C. Sing level A yo niat mateni. Level B ora mateni tapi gremang. Kowe ya kelas-kelasan sing level B turono dadi C kok turono neh nganti ilang. Nganti napa? Nah iki dimaksud Imam Bukhari sing riwayat hadis ittayimu anfusakum, ittayimu ra'yakum. Wong iku kudu curiga mek pendapate dawuh sahabat aku nyekseni Rasulullah ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Kaya apa prilakune Nabi gak masuk akal, tapi aku iman dua Rasulullah. Saiki aku delok Sidina Ali ku prilakune ora masuk akal. Wong gak men tukaran mbek padha Islam. Tapi aku percaya Sidina Ali. Dia dene warasatul anbiya. Tenan jebule sing dilawan Sidina Ali wong Khawarij, sawangane Islam salat. Tapi wong paling semangat mateni wong Islam. Jadi kudu roh. Akhirnya saya aku ngerti. Nah al-haqqu ma'ali ya sing bener iku. Tapi yo tahu juga. Ya mau gara-gara mereka duwe ruang untuk ittajimu anfus. Wong kula sing alime ngene mon khusnuzan. Kula khusnuzan sampean ngaji golek. Meskipun aku secara akademik iso ngaji golek hiburan toh. Soale golek hiburan sumpek mbek bojone terus ibu-ibu. Tapi saya mencurigai pendapat saya yang seperti ini. Jadi jangan-jangan Anda ikhlas. Nah, berhubung khusnuzan wajib aku milah kita anggap ikhlas. Nah, tapi secara akademik, secara teori empirik kan ikhlas kondi. Seneng wae ngaji ora kerja, macam-macam dua alasan apa? Ngaji. Ya malaikat ya tukang suudon, biasa malaikat suudon. Ana wong ngaji terus dawuh Allah Taala, aku di malaikat sing tukang nek rahmat wong ngaji. Innalillahi malaikatan sayyahin, golek tukang ngaji. Wa ana wong ngaji malaikat terus hafu bi ajni hatihim terus dikumpul wong ngaji. Ya ana malaikat sing drengki, Gusti, tapi usul Gusti. Ono sing teko guru ora niat ngaji, perkara ini golek kancane.
mosok niku untuk rahmat pisan. Wah, ya drengki bareng jebule. Lha nek hadis niku wonten sing niat ngaji cuma boleh kancane. Lha niku untuk rahmat apa? Terus Allah dawuh, hum alqaumu la yasqa bihim jalisuhum. Pokoke wong ngaji kaum anggere sing melok ning kono ora bakal cilaka. Wis ah. Wis bonek lah pokoke melok. Malaikat cek mentalane takok ngono. Tapi malaikat ini gak Jibril, tak jamin ora Jibril ramika. Hanya ada malaikat papan atas, sudah ada malaikat. Lungguh kula nu ngerti tenan. Semua tafsir itu sepakat termasuk Imam Qurtubi. Malaikat sing tukang ini iku gak akabirul malaikat, ada malaikat gak Jibril Mikail. Jadi ketika malaikat nyuwun sewu sing drengki pada kita, protes pada kita, sing dawuh ataj alufiha mayusidu fiha. Itu malaikat mangsamu sapa? Wa qala rabbuka lil malaikat akhir protes ataj alufiha mayusidu fiha seperti mas. Jadi Imam Qurtubi saya pastikan ini tidak Jibril dan Mikail. Ini awamul malaikat. Orang cerita aneh Jibril awak gawe keputusan kok mensomasi orang cerita. Itu kan perkara instruksi. Mohon Gusti, ini gimana ini? Tenang nih Gusti, mosok manusa dadi khalifah. Ngklakone ngono. Cara kula setuju Imam Qurtubi ra ono critane Jibril. Lah tak pikir malaikat sing ngajimu ya ora Jibril ra Mikail. Ya malaikat kebanyakan. Sing digawe masal. Nah ini bisa protes kita. Juga ora iso protes kula. Mosok ngono, ngajar hadise ngono. Qur'ane yo ngono, nyatane muni tenan qalu atajalu fiha mayusitu fiha wasikut fima. Ayo telok tafsir. Enggak mungkin kan itu malaikat Jibril. Enggak mungkin. Mikail Israel malah tertarik usul guru bareng. Kan gak wilayah ya, itu. Gak semangat ini bangsa ngono gak semangat. Bukan mateni wong semangat tugas. Israel semangat kon buru wong ke India semangat. Israel itu iso jagal bareng. Israel kon sowan Nabi Sulaiman. Ambek plus kon mateni wong sing ning India. Jebule wong sing kon mateni jejer Sulaiman. Wah ngowo iki. Piye wong kon mateni aku ning India kok jejer Sulaiman. Sempat jagal kan? Iya Allah. Ngongkon kon mateni ning India kok wong iki jejer Sulaiman. Warang wong iku roh malaikat Israel mbok bicarane kok roh. Waduh, waduh wae mati. Yo tolong Nabi Sulaiman, yo nyilayangen kon terbang ning India. Sajane Israel ora wani jabut mergo prosedure harus di India. Tapi wong Israel tekan India sing diburu ae. Ora aku yo males, sesuk-sesuk ora kena. Warang wong iku wedi ora Israel. Wong iki kronine Nabi Sulaiman, kanca pleke sinten? Nabi Sulaiman. Nyuwun sewu ya Nabi Allah kula nyelehangi ini, perkarane malaikate beda iso ngejar. Malah baru dia kena kamu dari Israel perkarane. Sesuai prosedur. Oh iki to maksudnya. Cara wong mau terpelajar atau milih ning ngono. Karena kalau dia ngambil salah kan prosedurnya di India kok diambil di Kanaan di Palestina. Malaikat Israel semangat. Jadi ngaji itu penting. Jadi tidak semua malaikat itu sekelas malaikat Jibril, Mikail. Ada malaikat-malaikat yang nyuwun sewu ya protes ketika Allah bikin keputusan atas alufiha mayusidu fiha wasibudima. Lah malaikat seperti ini akhirnya dihukum pangeran. Mungkin dia rapornya agak dites ketangkasan. Gara-gara protes dites apa? Ketangkasan. Gak boleh ada sok pinter, ayo tak tes pinter di agam pinter di. Allah agam diwarai sih. Walama adamal asma. Malaikat takoki menlaroh. Tiap dipencet takoki jawabe la ilma lana illa ma'alam sana. Lu munggo gak protes kan gak perlu dek ning alami dipermalukan. Masalah ya napa? Protes. Mane kadang wong protes nek ana anak iki dadi pejabat, wong paling protes ben biar anak iku rada melarat. So ben paling njaluk tulung. Nah ora protes agak dipermalukan. Ngene. Mulane ana hadis wong orang ngecap elek wong kecuali urung mati, dekne diparingi kaya ngono. Nggih to ya ngoten riwayat wong menyek wong iku ora tau dipateni pangeran nganti dekne dipermalukan kaya ngono. Lan ittahimu anfusakum ittahimu rakyat.
Yang perlu kita kritik itu maksiat sing sorika, koyo zina maling, maksiat sing sorika. Kayak bangsa lamat-lamat koyo fi. Pokoknya sing bahasane itu ora jelas ngono iku wis. Mangko takoi piyam Gus. Padahal yang takok sing kok wakeh pisan. Ya wis ditompo iki cek takok. Tapi ada sing takok sing tok, nek sing ranto takoke mbek kasut. Dadi nek sing ranto takoke kon ngarahno muni haram. Nek sing kok kon ngarahno muni halal. Kelakuane wong wis ngene gawe. Apa lho kelakuane wong-wong wis apa. Nah, kene nyai mulai cilik pengalaman. Ora rai-rai ngene iki. Ora rai-rai ngene. Paham ya, terus Quran itu kudu apa? Nggih baru kaya apal kita roh duduk perkara niki niku wae. Ana mustatafin sing surat Fatah disebut sangat-sangat jelas sing napa? Walau la rijalun mu'minuna wa nisa'um mu'minatum lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratum. Lha iku wae sing kafir, sing ijek kafir. Nggih, sing ijek kafir. Ora mukmin yo ijek kafir, iku wae cek mlebu ayat liyudkhilallahu fi rahmatihi mayyasha. Iku akhire Abu Sufyan bareng ngerti Muhammad iku menang, mlebu Islam. Ora ono bener wae Abu Sufyan. Abu Sufyan iku duwe kriteria Nabi Muhammad paling akeh. Cuma dia ngenteni paling akeh, gak kurang ajar lho jenenge Abu Sufyan. Abu Sufyan itu orang pertama sing ketemu Hiraklius, cara wong umum darani Hiraklius. Iku ketemu ning Ilya. Ilya itu saniki dari Israel, Ilya Arifan. Ya nak tegene bahasa Bible Barnabas napa Ilya. Ilya nak tegene kitab-kitab tafsir kan napa di Ilya atau di Arifa. Dene sing ketemu Hiraklius. Ana kunjungan Nabi akhir sama. Sing wawancara langsung karo tokoh-tokoh Nasrani iku dene presiden Mekah. Jadi ketemu antar pejabat negara. Bareng ana Abu Sufyan suweneng Hiraklius. Karena dia sedang ngadepi gosip bahwa Nabi akhir zaman sudah keluar. Takok ayuna aqrabuna saban sampean delok teng kitab Bukhari. Makanya Bukhari dipuji-puji orang banyak. Dia pertama ngebabkan Bukhari itu bab alamatin nubuwah dan yang diceritakan wawancarane Hiraklius mbek sinten? Abu Sufyan. Abu Sufyan takoke ngene, sampeyan Hiraklius. Ayyukum aqrabuna saban. Biro julin yasumu annahu nabiyyun. Siapa yang paling dekat nasab dengan orang yang mengklaim dirinya nabi? Yasum itu mengklaim, mendakwahkan diri bahwa dia nabi. Jadi Abu Sufyan anak saya karena sama-sama Quraisy. Ya Abu Sufyan itu podo-podo Quraisy mimbani Abdi Samsin. Nah kanjeng Nabi mimbani apa? Hasim. Kan Quraisy orang Bani Makhzum, Bani Abdi Samsin, Bani Hasim sing malah ratong mikir tok kono kalau ruwet. Ruwet apa? Malah ndin-ndin. Nggih to kaya terus Mbah Hasim kan ana putu sing liwat Gus Dur, mungkin terkenal karena Gus Dur bin Wahid bin Hasim. Putunya banyak. Kok diberi Gus Dur ya terkenal kok Gus Umar, Gus Hasim. Mungkin Gus Solah sing terkenal kan Gus Umar sing dadi nopo? Betul. Mungkin cucunya Mbah Hasim nanti banyak sekali cuma wong kan roe sing liwat Gus Dur. Engko ana cucu kok liwat Gus Hasim sing dokter kan. Kok iso? Ora putu Gus Dur kok putu Mbah Hasim padahal ya sama. Seperti Putu Bazubair mungkin orang tahu kan yang lewat Mbah Mun. Ya banyak sekali. Mungkin Al-Ma'ruf kan Mbah Mun. Ya, itu mesti terjadi. Nah itu kata Abu Sufyan saya. Hiraklius takoke ngene. Aku iku ngipi ana wong khitan, orang berkhitan duduk mabena sama wal ardi. Dan itu Maliku Hadil Ummah, dia tuh pasti jadi penguasa. Ini kata Hiraklius. Terus dia tanya sama Munajjim, sama tukang Munajjim. Soalnya ruang Nawawi persis kayak Bukhari, tidak ada yang sarubah. Tanya Munajjim, mitranya dijawab iya. Tapi orang Yahudi itu khitan, orang Yahudi itu khitan menurut dicatat. Orang Yahudi itu khitan. Enggak, itu tidak Yahudi, gak raya Yahudi. Saya Hiraklius gak raya Yahudi. Bano Yahudi, gak Yahudi. Nah, walhasil terus dia nyuruh para pakarnya. Oh, Yahtadinu itu orang Arab. Sing biadat sunat itu Arab. Artinya orang Arab sing orang Islam lah, sing Abu Jallah itu sunat. Mereka sunat itu dianggap tradisi ini nenek moyang. Ini wong Quraisy turunannya Nabi sinten Ibrahim. Ya kabeh wong Quraisy sak min waladi Adnan. Nggih, angger Adnan berarti min waladi sinten Ibrahim, auladi Ibrahim. Wong Arab itu sunat. Wah, berarti Arab. Berarti Malikul Khitan itu Arab. Bareng ditakoki. Itu takokane sinten Hiraklius. Urutane rumono. Kaifa nasabuhu fikum. Kalau nasabnya menurut Anda gimana?
Ya huwa bina du hasabin wa nasabin. Dia itu Muhammad itu dari nasab kita terbaik. Ya nasab itu kan kasta-kastanan ya, sama-sama Quraisy. Kan suku terbaik itu Quraisy. Quraisy itu dibagi macam-macam. Ada Bani Kinanah, Bani Abdi Syamsin, Bani macam-macam. Terus ketika Nabi Inna Allaha ta'ala ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah. Wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan, wakhtara min Quraisyin Bani Hashim. Wakhtara min Bani Hashim. Fa ana khiyar min khiyar. Wah kalau nasabnya dia terbaik. Dari kasta-kasta terbaik dia yang paling baik. Mergo Bani Abdi Samsin itu wis ketara kedonyane. Ya turunan kowe sampe men mergawe. Nah Bani Hasyim ya lucu. Ya lucu tenan jan wong calon nabi ku babae wis lucu. Dadi nak jagongan kan saya Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Sak terus ini. Ya jagongan itu takok-takokan ini. Lho kowe tau krungu gak gegerem iku maca tasbih. Wis aneh, bakasane wis aneh. Mulane babae iku sebenarnya harus cerita sing krungu Nabi zakarullah taala napa walaba sing krungu gegere iku ana swara maca napa tasbih. Akhire kelan sing sangka Bani Hasyim iku wis mempersiapkan nubuwah sampeyan putu-putu pokoke dadi nabi. Iku disiapno oleh Abdul Muthalib sampai napa Hasyim nggih nganti Abdul Muthalib nanti Sayyid Abdul Bakasane iku kowe tau krungu swara tasbih. Wes ada artinya wis rasional cara wis gak. Dadi ora pati mergawe perkarane apa nyambut Nabi. Ya ora paham pokoke ngono cukup ngono. Wong ngono Islam kok jenakno wis bener Abdullah. Abdul Muthalib jeneng anak-anak wis bener Abdullah. Padahal kok Rasulullah pertama kali nabi sing gawono kesunatan jeneng iku Abdullah. Ora ngono Islam Abdul Muthalib jeneng anak-anak iku Abdullah. Wis pokoke ngono. Keluarga Bani Abdi Samsin jenenge wis keliru Abdi Samsin kaulane wis mangane wis ra bakat nabi ngono maksud. Iki cerita ben kowe ora nasab paham wis bakat keliru pancen wis kemana wis. Lha men wong ngono Islam kok jeneng anak-anak wis Abdul. Nah iki bener. Mane ngaji sampean mikir utang. Ya tapi wajib kok pikir wajib nyaur. Sing wajib ku nyaur ora mikire malah dipikir tok ora disaur. Sing wajib mikire tanya urip. Itu gak ada senengane golek duit. Sing wajib untuk golek ra entuk. Wong butuh bojomu untuk kok malah kowe amen pamit golek wae. Ya cek diamon. Wong arep-arep entuk kok kowe pamit golek wae ya kliru. Ya golek ya ra entuk. Lah nek dijane Jakarta Gus golek pekerjaan Jakarta moh gak dibuat duit ya gelem. Lah bedane apa? Lah anak jupuk karuan nak golek. Lah apa? Untuk golek. Akhirnya ini Bani Hasyim wis aneh. Mulane Sayyid Abbas Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Sayyid Abdul di dulur jenenge Abbas sing paman kandung iki. Terus sinten Hamzah termasuk Abu Lahab. Iku memang kandung. Mesti paman tenan ora paman-pamanan paman. Niku aneh. Abu Lahab nyuwun sewu ora kafir. Tapi sana bareng Nabi Muhammad krungu nak duwe ponakan lanang. Suwon suwe pas dikek duwe. Ora mungkin wong gak ada pikiran nubuwah kok. Semua nang krungu duwe ponakan lanang. Muga dene wah iki mesti dijajakno Allah. Duwe pembantu putri dimerdekakan dikek duwe. Mulane sampai Abu Lahab wis jasane ra iso dipungkiri. Wong pertama kali hormat maulid ya Abu Lahab. Kafir. Pertama kali sing hormat maulid itu sapa rumang sampean? Zaman itu orang-orang pengajian muludan. Dan itu dikenang Allah tenan. Allah ora tau nyanyakno amale. Sampai Abu Lahab nak dina Senin diringakno azab. Mulane dawuh Habib-habib sing alim-alim nak dawuh Abu Lahab sing kafir hormat maulid ana gunane. Iku azab diringakno nak dina Senin. Apa meneh wong napa Islam. Asal gak proposal teman-teman bagaimana. Pokoknya maulid sak kuwate. Ojo kok sing banter proposale pas muludan angop. Pas pengajiannya angop, pas proposal semangat. Bar panitia ngitung selisih. Lah iku muludan ora ora. Oh, nah iku ora. Tapi aja hukumi haram wong siare Islam.
Wah, aku ora muni haram. Mau ngritik aku ora muni haram. Mulane wong ulama itu wis gak ngarah berdebat hukumnya maulid piye ora ngarah. Mergo Abu Lahab ae sing kafir ketika hormat ning Maulidur Rasul diringakno saking nopo? Adzan. Tapi sing perlu mbok catat ngene. Kok iso Abu Lahab, Sayyid Abbas, Sayyid Hamzah wis do komitmen hormat ambek calon ponakan sing liwat Abdullah. Mergo didelok ning wajah iki Abdul Muthalib zaman itu dulure dikumpul kabeh, anak-anake. Sing dikon nyayang kowe kudu sayang Abdullah. Sing nggo nubuah iku Abdullah. Dadi wong wis ora berdebat. Jangan-jangan anak Abbas, jangan-jangan anak Hamzah sudah ada perdebatan itu. Sudah selesai pasti di Abdullah. Jadi dipersiapkan tenan lho. Ben gue. Wes Abu Sufyan tahu cerita itu tahu. Tapi ini terjawab ditakoki meneh. Pengikutnya doa apa orang kuat? Dia jawab doa. Jadi kalau ini ngaku mazhab Imam Malik nek ngaji ditakoki, "Mbah waya azan, aku cek salat." Maksudnya ngaji ku jadi cek apa? Salat. Dadi nek elingno kon napa? Karena Imam Malik niki mun waya azan, aku cek apa? Salat. Maksudnya cek mulang ngaji ku cek napa? Salat. Oke, jangan aku. Mergo nek kowe sing nglakoni ora ono maklumi. Wong ora populer repot. Walhasil terus di antara pertanyaannya yang ikut itu doa fa'uhum am syurafa'uhum, doa fa'uhum. Terus hal yartadu ahadun minhum sakhatan lidini ba'da yadkhula fihi. Apa di antara pengikut ada yang murtad meskipun ngalami macam-macam? Enggak. Kok disebut kaya apa ngesano Muhammad ora ono sing murtad. Ya, karena Abu Sufyan sudah menangi kasus Ammar, kasus Suhaib, Sumayyah, beberapa kasus masyhur di Bilal. Sebenarnya Bilal itu orang sido disiksa akhirnya dimerdekakan Bilal. Yang tuntas kan Ammar, sinten Yasir mbek Sumayyah kan. Wong kan ngapalo tareh, kowe ngapalo bisnis. Mulane dudu ulama iku loro. Ngapalo ilmu, wong sing seneng mau teko yo donga. Loro. Lan kula sowan itu donga ora tau tak rungokno. Tak anggap menyek ulama. Donga dhewe kena. Senengane gunane ulama ra sesuai porsi ini. Kecuali wong awam ora apa-apa. Walhasil terus sinten wae Abu Sufyan itu di antara pertanyaan terakhir itu nak perang kowe menang di Muhammad. Lucu. Ya kadang menang Muhammad, kadang menang aku. Abu Sufyan presiden Mekah, ya kadang menang Muhammad, kadang menang aku. Terus lah bapaknya ono sing raja ta ora? Gak, ya wong saleh tapi ora raja, ora penguasa. Dari sekian pertanyaan ini terus kemudian Hiraqlu menceritakan apa yang ada di Taurat, di Injil. Karena dia penginjil. Anda tadi bilang Muhammad itu punya nasab, wa kadzalika al-anbiya. Ya begitulah para nabi, gak mungkin nabi dari keluarga yang tidak bernasab. Pengikut Nabi juga gitu, mbok mati urip melok Nabi, senajan to ora kabeh itu khasnya Nabi. Terus macam-macam. Soal perang ini yang dituju juga Abu Sufyan. Soal perang kadang kowe menang, kadang Muhammad menang. Wa kadzalika al-anbiya. Ya Nabi yang ngono perang ya menang ya kalah. Tapi terakhirnya menang. Lah Abu Sufyan ngenteni terakhirnya wis. Berarti bareng dene perang Badar kalah. Uhud menang. Apa tuwalin meneh perang Ahzab. Ya iku perang apa? Khandaq babak. Ora kan sido perang ngene. Malah dhekne mau ngaku kalah kan mulia perkara angin. Jadi mau kalah dhekne. Wong Islame lah ya ora ngaku menang padha. Umur sido kan asline perang Ahzab kan asline mboten sido. Tabuk ya bener sido. Perang Muraisy ora sido. Ya akeh ora sido lah perang. Sing sido tenan kan Badar. Badar Uhud. Nggih to perang sido tenan iki Badar be Uhud. Liyane ora pati sido. Nggih kontak kowe kere ngono akhirnya kan gak sido kan. Pak Arsalna alihim rikha wa junudal lam tarawha. Padha muliye ngono ae. Padha kesele padha muliye ngono ae. Dadi mulane Abu Sufyan cek ngenteni ora iso udarane kalah. Lah iki penting siar ku penting. Mulane iki jogeman gedeng pengajian gede teman-teman jogeman. Siar ku penting. Lah iki setuju yo proposale pengajiane banter proposale kadang. Wis biasa wae. Pokoke mau jawab ngono biasa. Kula lah sering teko. Ya kula seneng. Nabi ku ngutus pas hajine Nabi ku rak wis futuhat, wis menang.
Nabi haji yang ada dalam catatan sejarah itu 114.000. Bayang, sing derek haji Nabi yang ada catatannya 114.000. Bayang lo zaman itu paling penduduk Mekah orang nganti 50.000. Lho nggih to sampeyan saiki hitung mawon. Perang Uhud itu wong kafir pasukane mek 3.000. Perang Badar 1.000 sahabat musuh 313. Artinya pasukannya kira-kira wong Mekah anggap ae mek 50.000. Saiki ketekanan wong 114.000. Sing ana catatan. Ya tentu itu tidak valid. Sing nyatet ya sapa? Datane opo ning komputer sing nyatet itu sapa? Tapi ulama tetap duwe perhitungan. Dibang kowe ora ono napa perhitungan. Lah ben Nabi ngutus ngeten. Jawa Nabi setiap kabilah kon nganggo gendera dhewe-dhewe. Kabilah itu nak ning Arab nganggo bani, misalnya bani Adi, bani macam-macam. Ya to misalnya ning Madinah kan bani Khosraj, bani Aus, bani Najjar. Nak teng mriki kabilah kan nganggo misalnya narukan, kragan. Nak tiyang mriku mboten wong Arab ku kabilah nganggo napa? Bani. Tiap bani iki butuh gendera. Barang badhe masuk Mekah. Abu Sufyan kuat, ini presiden. Waduh, ngelawan gak mungkin. Gak dilawan mangkel wong ora pamit dekne napa presiden Mekah. Lane wala-wali cerita sampeyan Sidina Ali mbek Muawiyah wong Arab wis siap nampa Muawiyah nek masalah presiden. Dia Muawiyah bin Abi Sufyan. Meskipun ngakoni Sidina Ali duwe alim, duwe bener piye-piye Sidina Ali ku ora anak presiden, bangsa pemimpin negara pantes Muawiyah. Panjen Muawiyah bin Abi Sufyan. Ora urusan bener salah tapi ukuran pantes apa. Ukuran ya pancen adune maksudnya cara bangsa dadi pemimpin yo. Tapi nek Sidina Ali yo bangsa pemimpin hak, kalau pemimpin negara pantes Muawiyah. Wis walhasil Abbas, Said Abbas itu wis Islam. Nggih Said Abbas iku wis. Ini ku pas dia ini ditawan teng perang Badar, sausé nebus awake akhirnya masuk nopo Islam. Abi sedurunge wis Islam Said Abbas. Ya itu mak yakumu au napa yakumu. Walhasil Muawiyah itu jagongan di Said Abbas. Mbok pernah misana napa, boe cek keluarga. Dari Muawiyah pikirannya utek-utek raja. Masya Allah. Qad balagha mulka ibni akhika kan. Cek mulyane ponakan. Dadi raja kok mulyane wong gendera tak ngono iki. Dadi anggere ana bani apa diitung pikirane Abu Sufyan itu pasti yang terakhir ana meneh. Macam dadi kubendera. Wah itu pas tenan Nabi menunjukkan apa? Kekuatan yang luar biasa. Said Abbas tersinggung. Gebrak iku Muawiyah. Innaha an-nubuwah. Iku ora pengaruh mergo Muhammad raja manajemen iku gak innaha an-nubuwah iku keramate mergo Muhammad iku nabi tenan. Mulai mikir Abu Sufyan, eling omongane Hiraqlu. Summa yakunu lahum al-aqibah. Summa takunu lahum al-aqibah. Ciri utama nabi berakhir menang. Saya kira ulama warasatul anbiya terakhir kalah lho mbok ora ora. Pokoke ciri utama nabi itu terakhir ku menang. Musa koyo ngono nglawan Firaun kesio-sio, terakhir menang Musa ta Firaun. Musa. Nabi Ayub itu tahu budikan, sugih budikan, terakhir waras apa budikan? Warasnya lagi kabudut, ana riwayat kabudut dalam keadaan budikan. Warasnya sugih meneh lagi kabudut. Ayo ora usah mungkiri. Ayo Nabi sapa? Ibrahim utawa Namrud? Koyok ngono kesiksaane akhirnya Ibrahim menang. Lah wa kadzalika al-anbiya tuktala. Mungkin perang mbek kowe udah menang kalah menang, tapi tetap sebenarnya akhirnya sing menang itu Muhammad. Mulane ning ngenteni terakhir Muhammad kok kadang kalah. Jangan-jangan gak nabi. Buar wis satu Mekah dene ora iso mungkiri. Waduh bar tuntas wis. Dene terus muni iman. Bismillah iman ae nak ngene wis iki. Iki nabi tenan mergo semua alamat wis entek wis. Mergo iya mau entek ketok sumataku lahum al-aqibah. Wis ketok walaqad katabna fi zaburi min ba'di dzikri annal ardo yarithuha ibadiyas shalihun. Kirai sawis ditulis ning Zabur angger kitab wis nulis annal ardo yarithuha ibadiyas shalihun. Niku wong duwe-duwe kudu ngerti. Ada wong itu berlebihan gedeng wong jabat. Wong di antara alamat kemengane wong Islam wong saleh jabat kok kowe gedeng. Wong Islam nang niku piye? Bisa wong Inggris ku sugih-sugih mergo non muslim. Saiki wong Inggris kuwi sen mergo penguasane ning kono muslim kabeh. Swalayan terbesar di Inggris itu Al-Fayyad muslim. Di sini pemain bal yang Islam bersolat kangelan. Saya ini ada masjid Manchester City. Sing duwe wong Islam. Sing duwe wong Islam. Gak menangan tadi.
Ora usah pamit sampai sholat. Menawa sampe ning gereja malah sing pamit. Lah iya ciri utama agama berakhir menang. Kan iki juga gedeng teman-teman sampai wong Islam sing jabat. Terus ora cocok tenan, tapi juga gedeng. Piye-piye di antara alamatnya kebenaran napa Islam. Yo tenan kula boten sombong. Kula niku syukur Abu Rizal dadi wong sugih, JK dadi wong sugih. Kula cek eling gek cilik sing sugih eling suwele yo engko sing jabat yo murtani. Saiki kula syukur. Berpangap yo muslim wong sugih napa. Nah pas dadi alamat wong-wong sing berlebihan ra tau ngaji anane hasud. Kula sugih ra nyapaati. Bar iki omongan kok ngono. Wong melarat wis ditulis ning Lauh Mahfuz, mbok wong nyapaati nek tulisane ngono ya tetep ngono. Malah ngait-ngaitno mbek. Senengane kok hasud. Mareni sifat-sifat hasud ku mareni. Piye-piye janjine pangeran wa atawu alladzina amanu minkum wa amilus solihati la takhlifannahum fil ardi kama takhlafal ladzina min qablihim. Dadi Allah wis janji wong iman lan amal soleh suatu saat pasti jadi khalifah fil ardi. Saiki wis ketok. Eropa ora iso mungkiri fungsine tiang Islam. Bahkan orang-orang Eropa pakar ekonomi sepakat kita tidak mungkin memutus hubungan dengan Arab, bisa mati kita. Rapat di Boeing itu sepakat. Kenapa bikin pesawat jet? Yang beli siapa mahalnya gini? Menyediakan pangeran Arab. Dia gitu. Boeing itu raiso bayang no, tanpa orang Islam. Pesawat itu narano sing nyewa itu mati. Jenenge rentalan. Nah kalau sing nyewa ya mati. Penyewa terbanyak itu orang haji dan umroh. Artinya Eropa dan Amerika gak iso bayang no, agak ono musim haji, musim umroh. Kepengen rentalane gak bayang. Lenda ini lagi-lagi membuktikan bahwa sekarang khalifah fil ardi ekonomi sudah kelihatan kena bangsa Arab. Nah, bisa orang Amerika banggane apa? Gedung tertinggi saya habis di durit. Wong rokok apa gedung tertinggi saya iki juga ora Amerika. Tapi kadang-kadang Islam malah wayah dibuka pangeran sing jahil wayah hasud. Itu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasud itu ora usah di rumah. Maksudnya nak hasud itu, Gusti kalau kok hasud, muni astagfirullah tau apa lah, pokoknya dilawan sidik-sidik, rasa tenanan, sifatnya manusia kok lawan tenanan, yura iso hilang, buat lawan tambah semangat, tapi gue roh nak itu salah, cara ngelawan juga sekolah bil ilmi artinya, lu wong jadinya Allah, wong Islam menang, pas waya menang kok tak hasud, paling gak gue lah diolah, soalnya rasa terserah pribadi ya boleh wong rasa. Tapi wong niku kelakuan ini ya bodoh kelakuan ya ora untuk ngene. Soal kelakuan ra bener lha kuwi apa bener? Kono di penyakit misalnya mangan subhat di penyakit hasud. Cara ditimbang kok parah ndi? Subhat kena bangun masjid, hasud ra kena bangun masjid. Lan kalau nak guyon gawe tiyang duwe subhat ya kena bangun masjid. Lah tapi nak hasud ana masjid dibangun mbek dhuwit. Mulane aku tak omongi salah wong sugih iki gampang, kafaroe gampang. Duwe iku sugih iku nek bangun ratan, misale masjid mau ratan. Ratan mau selokan. Nah hasud kena bangun opo. Nah iku mulane wong kudu pinter. Mulane innama sawaha min ibadil ulama. Tetep paling Jawa iku ulama. Ku ulama paling gampang ngilangi sifat hasud. Dia cara bisa mengolah. Mula ulama on dadi makmum tenang, ora duwe kula ambisi rebut-merebut. Tenang mawon ulama. Sing ra ulama sing ora tenang nek dadi imam. Ulama tenang ae biasa. Mula njaro ra dikekno wong ya tenang ae. Mula ning pasar ning ndi gak dihormati wong ya tenang ae. Kancanan pangeran malaikat hamil. Dihormati musiman kok geger karo. Engko suatu saat ya salah apa. Mulane kudu ro ilmu ngene-ngene iki kudu ro. Akhirnya Abu Sufyan masuk Islam. Mergo alamat terakhir sumataku lahum al-aqib. Entek dene masuk Islam. Masuk Islam langsung pinter. Rasulullah niku masyhur wa yu'ti kulladzi haqqin haqqo di fadlin fadlah. Cara bahasa hadis atu kulladzi haqqin haqqo. Karena presiden Abu Sufyan itu presiden, Nabi pengumumannya itu ya man dakhalal masjid bahwa amin. Wa man dakhala dar Abu Sufyan bahwa amin. Suaka politik saya berikan siapa saja masuk masjid aman. Kalau itu dibantai uang, mau yang tidak sesuai akad amanah Nabi dibantai Mbak Khalis. Nabi kayak pengumuman yang masuk rumahnya Abu Sufyan
dijamin aman. Ke Said Abbas diisi Rasulullah ngeten kula roh tenggene tarik-tarik sirah. Ya Muhammad ya Rasulullah kan Said Abbas ya ngundang Nabi dan ponakan cer. Ya Said Abbas itu ndelok Muhammad itu ponakan cer. Tapi nak ngundang ya Rasulullah kadang ya Rasulullah. Abu Sufyan wong mlete, rajulun hamalatul hamiyah. Abu Sufyan wong mlete. Gak gelem dene langsung iman, gengsi dene wong apa? Gengsinan. Mbok ya wong sithik. Nabi wan nyon sewu Nabi wan wong lugu jenenge nubuah. Nabi kan ndak orang politik. Memang beliau nabi ndak politik. Lah terus putih man dari Nabi. Pokoknya kayak iya apa lah sing bendeknya bom-bom. Lucu. Pokoknya ngomong apa lah sing penting bendeknya kok bom-bom. Ya ngomong terus Nabi Yus umumno liali. Pokoknya mantap kalau ada Abu Sufyan bawa amin. Oh sontak Abu Sufyan. Loh Muhammad menang laku cek uang kan. Jadi terus Yus iku melane wong iku ana ilmune. Ojo pepes bar menang sak enake dhewe melane. Corong Jawa menang tanpa ngasorake. Penak lah sok ajarane terus. Mulane saling dihormati biasa. Rasa salaman. Salaman mari wong ino, wong ndak nyusup barang repot. Yo kadang gelem, nek ora gelem blas kok darane anti salam. Nek gelem terus ngesel wong. Lho nggih Abdul bin Mas'ud itu ajak salaman mboten purun. Nek diderekno mboten purun. Masyhur dawuh beliau, zillatan lil tabi' wa fitnatan lil mas'ud. Sing cipta niku kitab Ihya. Wong alim diderekno iku sing derekno marino ngalor ngidul, sing diderekno rawan sifat ujub. Masyhur zillatan lil tabi' wa fitnatan lil mas'ud. Mulane wong alim kados kula ya kudu ana sing anut Abdul bin Mas'ud. Sing gelem salaman ya kudu akeh. Mergo nek wong alim ra ketok mulya, kok wong trauma dudu wong alim lho akibate biasa-biasa wae. Piye-piye barokah wong alim gaya akeh wong terinspirasi ben dadi wong alim. Pengajian teko wong muni tolak al-badru wale kan keren. Nah, misale kabeh wong alim biasa ning prapatan terus wong ra ono ben dadi wong alim ku nang biasa wae kan. Lagi tengah-tengah, sing mulya wis akal tak milih sing biasa. Jadi kalau setengah. Tapi ilmu ulama tetap orang oleh biasa, ilmu kudu tetap luar biasa, orang oleh biasa sa ilmu wah repot. Lah sing repot itu mulyane luar biasa, ilmu biasa. Lah itu perkara. Wah itu perkara lah itu. Wah itu perkara lah itu. Mulyane luar biasa dibule ilmu ya, saya itu perkara nih. Abdul bin Mas'ud itu kaya apa ahli? Orang-orang ahli Quran kados sinten? Abdul bin Mas'ud. Niku anggere dijarah ngomong. Inna hadhihi mazillatun litabi' wa fitnatun lil mas'ud. Ngene iki lho mari sing derekno ino, sing diderekno rawan dadi fitnah. Dadi ujub itu kan. Lho nggih karo sampean dhewean niku nyuwun sewu nyeter atas sepeda dhewean. Rokok ceblok mbok jupuk. Kok ora ceblok mbok. Nek di penderek iku jupuk rokok ceblok ora gelem. Jupukno yo. Ya Allah, wong pemulihan ini. Kok ceblok lu rabote jupuk. Lah sesuk kan kulino sepele lah ngongkon. Ya jebule mau ngongkon terus ilmune ra tambah. Mulyane sing lha iku berat kanggo Islam ke depan berat. Ya, tapi umpama kabeh wong alim ra mulya aku lah ra setuju. Piye-piye kita duwe caci cilik di generasi. Nek kabeh wong ra mulya ora ono inspirasi. Piye janjine Allah wong alim iku mulya. Lah mulya cara wong awam kan ya keren niku kan. Mulane kalau wis setuju nek ana wong alim dihormati. Iki kula sangat-sangat. Kula mboten dihasut plus kula setuju. Tapi kula nek dikengken mboten purun karena nggo ngisi ruang istihad sing kados Abdul bin Mas'ud. Wong ora oleh fardu kifayah ora oleh kabeh bareng-bareng nglakoni. Apike yen sebagian. Lah aku ngalim nek warai, yen apike iku sebagian. Cara kabeh wong alim kaya aku milih sing banen dihormati. Jajal lah wis. Misale kok kabeh sing ngaji ning kene do korbanan kabeh buaya. Wis tak pikir niku wae anggere kabeh ngono aku milih ngene ngili-ngili. Anak ngono iku mau masalah fardu kifayah. Masyhur Abdul bin Mas'ud salat ning masjid, nggo serbane dicoplok, jubahe dicoplok, salat sarungan tok dikato ning apa? Guling. Wes bareng tua kok
Tak jenengan kok sholat gak nganggo serban, gak nganggo rida. Muamuk aku. Kowe sholat nganggo serban lu ajak mampu, nganggo jubah ajak mampu. Aku menangi, aku nomor 6 masuk Islam. Wong zaman itu Islam 6. Iku sholat ya ora tempat jubah, ora tempat serban. Nak sholat yo ngene iki. Ben wong sing Ahmad sing bintu koyo kowe nak sholat ora wajib ngono. Piye ge jek. Wah, akhirnya wong ya terus do isin serbanan teman-teman. Ya tapi umpama ora serbanan kabeh ya keliru. Serban kesunatan Rasulullah. Tapi serbanan kabeh ya keliru. Piye Abdul bin Mas'ud Nabi nanti ngalami sholat tanpa rida tanpa. Nah, pokoknya sing sedeng. Soalnya sak masjid kok akhirnya serbanan lho. Umpama ora kabeh kula serbanan. Umpama ora kabeh. Mulane ngoten ulama tugasnya dari Imam Syafi'i, dawuh Imam Syafi'i ngono. Nak wong wis teko ning jenazah, kowe ora usah teko. Aja kabeh. Kok nak kabeh wong yakin salat jenazah fardu ain. Tapi nak biasane doamen mulang kabeh ra jenazah ya kowe sing jenazah. Ben wong ora tak salat jenazah fardu kifayah kudu ono sing. Jadi wis dipikir lho. Kata resepsi nikah nggih ngoten, wong jarang resepsi kula resepsi. Ya berhubung wong mun resepsi kula mboten. Pokoknya, nah itu buatan-buatan gaya-gaya nanti wahagaza kan dari Imam Syafi'i wahagaza kan begitulah ulama. Mana masyhur Imam Malik gayanya semua itu les. Imam Malik itu ulama paling dua. Nak mulang kursinya dulu. Coba Imam Malik saking kelengser itu digawa murid. Gua ya pol nak mulang dari Imam Malik. Pol gayanya pol. Kursinya dulu. Wah pol itu. Permadani Imam Malik itu nunggu sikile kelep saking empuk. Itu orang karpet elek itu juga. Imam Malik. Mulang, malah kan ini ilmu itu mulia, itu semuanya serba mulia lah Imam Malik. Mulane ulama-ulama mazhab Maliki gak ono sing melarat. Gak nerima selamat nang mazhab Maliki. Mus masyhur sama delok Said Muhammad Al-Maliki, rata-rata ulama sing kersa gayane mazhab Maliki, memang wajib gaya itu. Wajib. Ngomong Syafi'i senengane dalil iso wae wong maca ino jebule wali. Wah dadi. Akhire ana wong rada edan aku wali iki. Kok edan kok ngono. Nak tepak ya tepak, nak tepak ya kadang ya Allah, wong edan dan wali kadang. Akhire Les bin Sa'id itu alim-alime tiyang Mesir. Al-les afqahu min Malik dari Imam Syafi'i. Nak masalah fikih ambil Imam Les. Mulane akeh sing les. Niku nyurati Imam Malik. Kowe ulama kelakuan kok. Delok para sahabat uripe sederhana ngene. Imam Malik wong alim hafal Quran dibales kul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadi wa thayyibati minar rizq. Kowe wani ngaramno barang sing ambek Allah dikekno. Sapa sing wani ngaramno? Barang mandek Imam Les. Imam Syafi'i itu riyen promarat bareng ngaji Imam Malik. Waduh kok mewah ini pertama itu. Akhirnya bareng ngaji Imam Malik seneng sugih seneng gaya. Kon ngaji Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Niku murid Abu Hanifah kok jadi Imam Malik, tapi ilmu niku kurang usul fikih. Kowe nek ngaji usul fikih Abu Hanifah. Nah, ini Imam Syafi'i masyhur ngendikan an-nasu fi usul fikih ya Abu Hanifah. Wong ngaji usul fikih berarti utang jasa bener Abu Hanifah. Kau pertama sing asasa ilmu usulul fikih sinten Abu Hanifah. Dan dia ngakses Abu Hanifah tidak bisa karena Abu Hanifah sudah meninggal. Satu-satunya muridnya yang masih hidup Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Bareng rono Muhammad bin Hasan As-Syaibani itu pas nutu emas. Nah nutu ini kamar tamu, bukan tengah kamar tamu. Emas lantaan, bukan gelang giling kok didol bapak ini kok. Wong nukono anake kok bapak eling. Wong Jawa nak nukono anake bapake eling. Akhirnya nak ceklek yo. Ben darani sayang anak nak tuku muni nukono anak. Tapi prakteke mboten. Nje eling no. Muhammad bin Hasan As-Syaibani ini di emas. Mbok saking hati yo masuk ditutuki. Kuwi mas lantas. Tambah jangkal. Aku roh Malik sugih ngono masuk ke malah iki dolanane emas. Ora cuma gede-gedean serban tapi nopo? Emas. Pasti ditutuki. Mas sakit to jangan. Muhammad bin Hasan wong alim senior ngadepi wong-wong sing Imam Syafi'i junior kan enteng to. Junior seneng-seneng khusyuk ya kan enteng ngadepi.
Dari Muhammad bin Hasan Asy'ari dikatakan, "Ata jabu min hada ya Abu Abdillah." Kalau Imam Syafi'i Abu Abdillah, "Ata jabu min hada ya Abu Abdillah." Kowe aku ngene iki. Ya itu mulai dia pemanasan usul fikih. Kena ora seneng wong alim sugih, kowe seneng masih iki dipek germo utawa dipek wong fasik. Wong mboten mungkin digo maksiat. Lah ya ora ngono wae kowe kudune seneng pira-pira donyane pangeran dikuasai wong saleh. Mulai mikir yo bahaya tenan. Wong saleh melarat sing duwe dhuwit. Wong fasik. Wes mulai urip usul fikih. Dadi wong alim lagi pemanasan cek cepet. Kowe aku sugih ngene. Nggih. Ya wis ngono ben iki dipek wong fasik wong kafir. Wah ampun. Nah, ana wong Islam sugih, wong alim sugih. Kowe enggak kowe eling pira-pira donya dikuasai wong Islam. Medhit lah. Lho gak soal kowe kecewa ku urus ambek dekne. Tapi kan lumayan dibanding dikuasai wong kafir. Toh nek dikuasai wong kafir luwih medhit. Ora bakal zakat. Dia ada penyitaan harta dikuasai wong napa Islam. Mulai mikir iya, dibanding ngono ya ruwet. Ya bodoh koyo kowe dadi pejabat fase. Misalnya kowe pejabat fase kono wong kusuk jenengan pejabat kok fase kowe saut mesdun dadi ganti wong kafir. Mesti ampun lah mesti. Aku mulai berpikir. Artinya Imam Syafi'i mulai berarti dalam Islam ana urtu kifa akobut darurat ya sudahlah kita nyari darurat madarat yang paling sudah mulai. Ya bodoh lho kejadian misalnya ono rondo ayu ngaji Mas Safi. Pertama wong kiai kok mulang rondo. Tapi harus bandingane. Nak diulang kefatar. Supaya agar bandingane ngono wong mesti ngepel. Lah iku jenenge usul fikih. Uangmu dibanding-banding nih. Wong agar ngono bar agar dibanding ngono. Bar. Wes entek mesti agar dibanding ngono. Agar Imam Syafi'i mulai pinter, mulai tertarik. Yus siap ngaji nak ngoten. Berkata warga yang ngaji, jebule Muhammad Asy'ari ini lomo tenan. Lantane emas sing kelatane dikekno mbek Mama. Iki gue sanggup ngaji. Wah iki. Kula nate hitung kok sekitar hampir 80 juta terus diuang. Jadi Imam Malik yang ngono ya akeh. Muhammad bin Hasan itu Imam Syafi'i susu mikir. Jebule sing manfaati wong sugih tenan. Mergo aku ketemu melarat ya cocokan melarat biasa lah. Terus mulai mikir Imam Syafi'i. Akhirnya Muhammad bin Hasan Asy'ari masyhur ngendikan. Kalau apal ngendikan. Tenggene kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Sa'roni beliau ngendikan khairul mal maysarru bi siddiq wa yukmatu bil adl. Ngene lho isa ya tak kandhani. Api-api duwe iku sing kanca seneng, musuh gak. Wong kafir iku seneng aku sugih tak aku melarat. Nggih seneng jenengan melarat. Wong fasik seneng aku melarat tak seneng aku sugih, nggih seneng jenengan melarat. Gitu, jenenge wong kafir kepingine wong Islam melarat kafir. Lah api-api dunya sing dadekno musuh gak seneng. Ciri utama kebenaran walau karihal kafirun walau karihal musyrik. Tambah yakin. Jebule alim tenan. Ngaji deh habis itu. Muhammad bin Hasan apa? Asy'ari ngaji. Dasar wong cerdas. Ngaji 3 wulan ilmune Muhammad Hasan entek. Itu tapi dikekno kabeh. Nganyen jenenge salim. Jadi mau takok, kitab yang pernah jenengan karang dan Abu Hanifah itu apa saja dikekno. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngoten, jenenge sapal muwatta ngaji mung dadi cepet ora kok ngaji niki ora bar. Iki ngaji opo? Ya hiburan ngono ae. Ngono ae. Ora praktek. Wong nganti mati wis kok ngene wae. Ini semua demi apa? Cuma cara sopake wis hebat, pas ngaji ora zina ora male. Berarti ninggal maksiat dan ninggal maksiat ku wajib. Mane gajaran iki gajaran wajib. Wis ngono ae cara sopake kan ora ono barang mubah cara sopake. Mergo mubah mesti tarkul haram. Nah tarkul haram iku wajib. Wis ngono ae aku seneng kok sopake. Sing beling-beling ngene ngaji. Wabe kita pedikek, no disiram Syafi'i pamit. Pun lompon ngaji benjenengan sebar dari Muhammad Hasan. Kowe pancen ra pantes ngaji, pantese ifta. Dari Muhammad, kowe pancen ra pantese ora ngaji, pantese napa ifta. Dene lisensi. Imam Malik yang muni oleh ifta, Muhammad Hasan yo muni oleh napa ifta. Kabeh moro Yaman. Mesti wong alim-alim napa Yaman. Iki ngoten rata-rata belum.
Imam Syafi'i ini Yaman mau tahu kebodohan bisa, mau ngalim lah tahu kebodohan. Dek ini ngaji be ulama sing ahli firasat. Ahli firasat itu misalnya dulu firasat itu ada kitabnya. Misalnya wong nak keriting dek kelakuan ini, nak meripate juling